Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Allahumma salli ala manba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadinilladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina subbihu bil anjumi fid dolam. Amma ba'du, fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hadrotal kuroma, poro alim, poro ulama, poro sepuh bini sepuh, poro kiai, poro tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus doyo tokoh masyarakat Ngantang, wabil khusus doyo pengurus Nahdlatul Ulama, baik suryatan au tanfidiyatan ingkang hadir, ingkang tansah kula mulyakaken, ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal, mugi-mugi boten ngirangi rasa hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Akhinal Karim Ibnal Karim Gus Fauzan lan sedaya mawon Pak Haji Darmaji, lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon hadirin hadirat ingkang hadir wonten sonten punika, mugi-mugi sedaya ingkang hadir umure barokah, rezekine lancar, sehat panjang umur, pikantuk ilmu ingkang manfaat barokah. Alhamdulillah wa syukrulillah, saderengipun kula ngapunten ingkang kathah niki kesontenan pol sampai maghrib, wis penting kula dugi ngoten mawon, wis mboten usah matur kata-kata. Nggih to. Duka niki kok kula ya ora ngerti niki. Niki jadwal susulan to teng mriki nggih. Jadwal susulan niki paling. Masyaallah alhamdulillah. Tapi luar biasa ternyata antusiasi panjenengan sedaya luar biasa. Ya Allah, mugi-mugi saking ngantang niki kathah tumurun santri-santri generasi-generasi penerus bangsa teng masa depan. Amin Allahumma amin. Kula tingali ket mulai ningali sabari ngenteni kula sampai sakmene suwine, insyaallah daripada garangane ngantang niki kathah santrine. Amin Allahumma amin. Iki ketoke sing wedok yo santri, sing lanang yo santri, garangane titik ketoke niki. Nah, garangan wonge teko. Loh tiba nabi bangga teko. Alhamdulillah. Dadi santri, santri niku nek pomo ditafsiri hurufe niku wonten gangsal. Sing pertama adalah sin. Sin niku dimpun maknani salikun ilal akhirah. Orang yang menempuh jalan untuk kehidupan akhirat. Niku santri. Mantun niku, mantun sin. Hurufe santri niku nun. Nun niku dipun maknani naibun anil masyayikh. Nyapa kok salikun ilal akhirah? Berarti orang yang sebagai santri pun. Mboten sang ombe selak maghrib. Pun. Kersane, Mbah. Pun wis. Ngaji mawon gek ndang gek wis. Selak maghrib. Tak maghrib mah nyuwen-nyuweni. Kaget drama. Dadi sin engko ra enek ilmune maneman. Sin niku salikun ilal akhirah. Dadi kok uang kuwi sing dadi santri, kok jenengan gadah anak putu di pondok ni. Berarti anak putune panjenengan niki wau adalah orang yang menempuh jalan untuk kehidupan akhirat. Artine golek bekal akhirat. Mulakno uang nek gelem mondok niku dipun wastani dawuhipun Kanjeng Nabi, mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa wonge sing dikehendaki dadi wong apik kali Gusti Allah bakale wong kuwi mang dikeki kepahaman tentang ilmu agama. Lah tanda-tandanya orang yang akan paham tentang ilmu agama adalah orang yang mau belajar ke pondok pesantren, mau hadir di majelis taklim, mau hadir di majelis ilmu. Insyaallah bakale uripe barokah.
Dadi kok enek anak di pondok ini putu, dia pondok ini semisal wong tuane serako bermondok, wong tuane kadung dadi garangan. Pokoke demenane ngaji nek enek Gus Ikdam tok. Tapi nek ora enek Gus Ikdam ya wis, biasane ya ora kudungan, rambuté gramasonan. Sing rambuté gramasonan wonge teko. Nah. Tapi kok dilalah duwe anak. Anak ini kuau di pondok ni, insya Allah tiang ni kuau umure barokah. Mantu niku sing nomor kali setelah sin nopo kurupe nun na ibun anil masayih. Dados santri ni kuau menjadi pengganti seorang guru. Mulak no coro kiai ini bien istiqomah, kiai ini rien remen ngaji, pomo mulih ning desa ini akhirnya seneng ngaji. Akhirnya pomo nyambut gawe yura ninggal ngibadai. Kranten seorang santri selalu ingat bahwasanya dia itu menjadi pengganti seorang gurunya. Muga-muga nek-nek santri-santri teng ngantang niki mugi-mugi saged dados pengganti guru-gurunipun wonten pesantren-pesantren, dan bahkan mugi-mugi akan muncul pesantren-pesantren dari seorang barokah. Santri itu adalah seseorang yang selalu aktif, selalu rajin untuk bertobat. Jadi walaupun gampang gawe dosa, kadang nalikane ning pondok mungkin rodok gampang dolan, gampang numpak kereta, ndelok konser apa piye, tapi engko ya gampang tobat maneh. Niki santri. Mulakno kaya santri nek santri tenan iki mesti ya sregep istighfar, mari salat ya istighfar. Li'annal istighfar yamhud dzamba. Karena saat temennya istighfar ini kau ngeluntur nih dosa, dosa. Setelah itu mantun tak nopo hurufe santri roh rohibun fil khairat. Uang niku nek santri tenan mesti seneng karo kesaenan. Jadi orang mungkin kok santri iku senengane maksiat, senengane perkara elek. Yo santri niku nek enek pengajian mesti demen, nek enek solawatan mesti demen. Mulakno kula tingali sedaya ingkang hadir niki tiang-tiang ingkang sae sedaya. Niki santri sedaya, judule acarane Hari Santri, sak lapangan yo bek sing teko yo akeh banget. Mugi-mugi ide diakoni dadi santri kabeh. Amin Allahumma amin. Selamat kumpul bareng karo kiai. Amin Allahumma amin. Mantun tak nopo kurwe santri. Rok rohibun fil khairat mantun rok nopo. Ya. Ya niki adalah ya. Mulakno santri ra tau ninggalne donga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Santri mesti ngarepne slamet donya akhirat, pengin donyane slamet akhirate slamet. Nggih gin semangat nek kula matur Nabi putra Abdullah. Jenengan jawab Nabiullah Muhammad, diangkat tangane sing dhuwur nggih. Ah, mengke wayah maulai asal hadroe nabuh ngoten neng nggih. Yo. Sing ra gelem ngangkat tangane. Ah, jerene ibu-ibu tangane kiting, ibu-ibu lho sing muni ya. Yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi putra Abdullah. Turun. Gak usah digerak nih, diangkat tok. Nah, yo, Nabi putra Abdullah, Nabi kekasih Allah, manusia yang ku cinta. Manusia yang kupuja, Muhammad Maulaya Sholli. Diangkat. Abada ala habib halki kulli himbi huwal habib turja syafa li kulli haw
manusia idolaku, manusia pujaanku, Nabi penuntun umat, Nabi pemberi syafaat, Muhammad maulaya sholih. Ala habib lihi mihu al habibul ladhi likulli haw pemimpin di dunia, pemimpin di akhirat, ku harap dapat mimpi, ku harap syafaatmu, maulaya sholli wa sallim daiman bika khairil halki kullihimi habibul ladhi turja syafa likulliha Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir atine padhang, pikirane padhang. Ya jal niki nakoni suwi tok gek mulih wis. Lah wis magrib niki enek sedakuan niki. Yang duta prima transport. Nah, niki coba. Pujon ST-nyel, pujon ST-nyel. Yang kudung merah, ibu-ibu kudung merah pakai kacamata itu. Berdiri, Bu. Nah, coba. Beh, ya Allah, ngapunten niki wau kula telat ya Allah. Ngapunten ingkang kathah nggih. Ngapunten ingkang kathah beh kedosan kula kalih njenengan. Ngapunten ya Allah. Pun mboten usah dangu-dangu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Saya Bu Fitri dari Pujon. Dari Pujon. Okay. Kok sampai bikin spanduk Pujon ST-nyel, Pujon ST-nyel? Banyak toh temennya? Banyak, Gus, ini semua. Wah. Kesini naik apa? Saya naik sepeda, yang lainnya bus, yang lainnya elep, yang lainnya bawa sepeda. Kenapa kok semangat berangkat ini? Cari barokah, Gus. Ya Allah, luar biasa. Hari-hari kerjanya apa? Saya alhamdulillah ngajar di MI, Gus. Oh, ngajar di MI. Ya Allah, kula ngapunten telat niki wau. Karena saking padatnya jadwalnya, Gus Idam, ngapunten ingkang kathah. Ngapunten ingkang kathah. Kita langsung wah, buanter niki kenceng pun kecepatan pol. Nggih, ngapunten. Coba, Bu, Pancasila sik sangoni. 400.000. Siap. Pancasila, satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Yeah, luar biasa. Ibon, Nyun Sewu. Coba yang sebelah sini. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ada yang Lumajang mana? Gus Idam. Bentar. Mojokerto kuning ini. Mojokerto ini. Mana, Pak? Ini loh, gini. Nah. Ayo. Salam, Bu. Selak malam, ayo. Ayo. Bu, selak malam, ayo. Jangan dipenceti, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Ibu Ruri, Gus. Rumahnya mana, Bu? Rumah saya Mojokerto, Gus. Mojokerto? Loh, okay. Ini berangkat dari Mojokerto? Enggak, Gus. Loh. Bojone wong kene. Saya pendatang, Gus. Walah, bojone wong kene.
sanes, Gus. Bojone wong endi? Tiang Mojokerto. Lha terus piye? Di sini kerja, Gus. Wah, wow, di Ngantang. Waleh, lah iki. Duduk di sini mulai jam berapa, Bu Ruri? Mulai jam 12, Gus. Demi panjenengan. Ya Allah. Kula ngapunten telat niki, wau. Kita jadwalnya saking banyaknya ngapunten ingkang kathah, ngapunten untuk panitia ngapunten ingkang kathah. Insyaallah. Ya Allah, Gus, kula suweneng kepanggen jenengan. Wah, pun seneng. Wes, pokoke mari iki gek magriban kabeh, selak dosa aku engko malan. Wes penting salate karo ngajine. Ya. Won 400.000 takoni ngono penak to. Alhamdulillah, Gus. Nggih. Pak sing kene mangdi? Nggih, Gus. Sisih kene mangdi? Ah. Donti. Kon ngadeg Lumajang ndi? Mana? Itu pakai tas itu Lumajang. Lah. Enggak, Lumajang ndi, Pak? Cah YouTube. Eh, ndi? Kok juting, Mang? Lah kok juting, Mang, ndi? Ah. Ya wis. Alah wis rampung ra urus. Eh, siki lo malah apik iki ini, Pak. Kesuwen itu. Ini bagus ini. Nah, iki lho direwangi nggih topi koyo ngene, masyaallah. Kowe iku nek viral piye to, Mak? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Namanya Bu Rosti saking Samber Jokotut, Gus. Ya Allah. Kula winginane sawanten jenengan mboten ketemu, Gus. Wongnya tidur. Mau iya. Saya bangunkan, enggak bahaya ta, Gus? Bahaya. Saya ini terharu, Gus, sama kenapa? Ngajinya sampean itu. Lah kenapa? Ya ngajinya itu enjoy gitu loh, Gus. Weh, lanjutan umurnya berapa? Umur saya 25 terbalik, Gus. Oh iya. Jiran terharunya kenapa? Oh, dua kata-kata, Gus, yang Gus, yang nyantol di hati itu loh, Gus. Iya, nyantol. Ya. Nasang. Jangan memperjuangkan sesuatu mati-matian yang tidak dibawa mati, Gus. Loh, betul, iya toh? Ya, makanya hidup harus dinikmati, Gus. Hidup dinikmati. Sebelum meninggal, gitu. Sebelum di WA Israel. Iya. Posisi Sherlock, Makanya kalau ada ngajinya Gus Idam, harus mengapa, Gus? Lupa saya mendatangi. Menekoi. Iya, saya itu kemarin ke ST, Gus. Saya punya cita-cita. Karena itu terharu, penasaran, ternyata ngajinya Gus Yudham itu cucok, markotop, jos, gandos, Gus. Ya Allah. Kula ya pas Allah. Waktu ngeri kok bunyain boten entos, Gus, tirose lahiran. Jenengan sare, ngoten lho, Gus. Wow, ye. Kula gadah cita-cita, saumpami kula gadah harta badhe nyater mobil sowan ten ST Negosidam. Ya wis, saiki tak kei dhuwit. 400.000 piye, Mak? Gus, kula pun janji kalih panitia banser, saumpami jenengan paringi kula juga akan yatim piatu nganter, Gus. Nggih, niku 400. Lah, Bu, jenengan nopo niki capile dikei kresek? Lah, wau Jawa, Gus, ngentos jenengan. Jawah niku wau. Nggih. Ya Allah. Muga-muga udan rahmate Gusti Allah. Ya Allah. Sampai koyo ngono perjuangane. Nggih, berangkat jam 8 kula ngentosi ten ngene Pak Banser, Pak Suwoto, Gus. Wah. Pun matur Pak Bandi napa? Idolane jenengan Pak Suwoto. Loh, kalau winginane Pak Suwoto mantun duki ST terus kula ngriko, Gus. Ya Allah, pun niki luar biasa jenengan ahli surga. Pun ahli surga, nggih. Anu Gus, mboten nyuwun sing muluk-muluk, kula badhe nyuwun parokah jenengan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Bila doa bicara apa itu, Gus? Bila ucapan adalah doa, mau saya minta doanya supaya keluarga saya dan semua hadirin yang hadir di sini semuanya doanya anu Gus, apa itu? Allahumma, Gus. Allahumma cukupono. Luberono. Duit akeh. Allahumma cukupono. Luberono berkahono. Keluarga sehat kabeh. Duit akeh brambang akeh. Iya. Kanggo sangu. Tidak haji ziarah makame Nabi. Mugi-mugi wonten rezeki
sing turah tur amberhai. Matur suwun sanget, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana Lumajang? Wedok iki ya wis terakhir, gek wis. Gek mulai. Lumajang, Gus. Berangkat dari Lumajang? Iya. Namanya siapa? Nama saya Arin, Aririn, rumah saya aslinya Arema. Kemarin sama Gus Dahar juga. Saya oh, kakak saya. Iya, ikut viral juga Gus Dahar di sana. Wah, di sana Gus Dahar ikut viral juga. Rumah saya, rumah asli saya dempet sama Pondok Miftahul Huda. Oh, Gading. Iya, jadi oh, sekarang mungkin di Gading. Oh, saya ikut suami di Lumajang. Tadi berangkat setelah subuh, Gus. Wah, oh, suami juragan pasir Lumajang. Bukan, dodolan roti. Wah, oh, niku berangkat bar subuh. Iya, duduk di sini mulai jam berapa? Jam 2. Boh, kilo ahli surga tenang. Hujan loh, Gus. Eh? Hujan. Wah, oh, ini tadi hujan. Oh iya. Ya Allah, ya wes. Ini buat jenengan ya untuk Allah, Lumajang. Terima yes. kasih barokahnya nggih, Gus. Nggih, dari panitia-panitia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten niki kula mboten saged nyampekne materi kathah, keranten nggih wektune nggih. Ngapunten penting tapi kula dugi, tapi aja sampe ora enek wong sing duwe cita-cita pengin duwe anak sing alim. Nek iso kabeh duwe cita-cita anake ngalim. Dene wong tuane rongko bermondokne anake nek iso pokoke keturunane nek sing mondok nggih. Dene kok wong tuane biyen rongko bermondok anake apa putune kudu mondok, ngoten nggih. Kranten punapa nek anake panjenengan dados piantun ingkang alim, ya astaghfirul alim ma fis samawati wal ard. Pun jajal yo. Terakhir maca surah Jibril flashe dimbakne kabeh. HP, HP. Ayo. HP ini dimbakne coba. Mari wi gek mangkat magriban bareng-bareng nggih. Nggih ayo flashe HP dinyalakan. Flashe HP dinyalakan monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Flashe dinyalakan. Sallallahu ala. Yo sama hadroh, hadroh. Vokale monggo. Ala. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo vokal hadra anta syamsun anta syamsun anta misbahul suduri sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Ya Habib, ya Habibi, ya Muhammad, ya Arwah
kiblataini sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu ridho illa wa syafaati rasulullah karomatil auliya wa maunatil ulama ila hadrati jami'i masyayikhina hadratil ulama. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa ji'atim sultanik. Allahumma inna nas'aluka afa wal afiyah wal ma'afata da'imah fit dini wa dunya wal akhirah. Allahumma habib ilayna al-iman wa zainu fi kulubina wa karih ilayna al-kufra wal fusuka wal isyan wa ja'alna minar rasidin. Rabbana la tuzigh kulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma waj'alni min ibadil solihin. Allahumma rzuqna taqwa wal istiqomah husnal khatimah. Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir angsal maghfirah, angsal hidayah, angsal rahmatipun panjenengan, umuripun barokah, rizkinipun barokah, keluarganipun barokah, keturunanipun minas solihin. Ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubaliuna biha asol huyat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin. Saking kula ngapunten ingkang kathah, ngapunten ingkang agung, monggo enggal-enggal kondur mawon pados musala napa masjid salat nggih. Nggih, sing tebih jamak bareng mboten napa-napa. Saking kula cekap semanten wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.